gemuk loh. Jalo, jalo, kopi. Barang piombe, kopi ini ora legi. Sing wedok terus dipisiki. Bayarane dagelan kok nambahi. Anggapane, heeh. Koro! Koro! Jam setengah, sampai nanti kulo tak balik.
Lah ngantek yah mumu ora prekel ambe. Hajate sunatan. Nggih, disunatne putrane muga-muga ingkang dipun sunati dadi putra ingkang saleh, putra ingkang migunani tumrape nusa bangsa tuwin agama, bekti karo wong tua Allahumma. Allahumma. Amin. Tagane jaranan sedina suwengi amin nek anyar ora kowe. Tenan Bu, bengi awan karo buta tok, bengi artis campur jaranan, campur bencong. Tak wasi wape dhewe mung mbok sing entir. Lek joget kaya iwak kecemplung kali. Aneh-aneh liyanto. Lek yo wong iso. Kawanane cek. Oh, cek kurang ajar, trece biasa kuwi. Cek wae gak apa-apa. Alhamdulillah. Kurang ajar, gak apa-apa. Lagu yang mana apa mas? Mau. Geh maklum wong seni geh ngoten niku Bu. Wong seni niku maksudnya dipek-pek ngoten tegese ngoten mboten pandang niku lanang mboten pandang wadon niku pancen kesenian maso Mbak Banci nggih kepengin kaya kula-kula ngoten niki karepe ya kepengin kaya artis barang ngono lek masih wajahe cantik bareng adus masih sore wah. Alhamdulillah niki Bu nggih karek siro lu patmo niki iki kok iso gesot suwek kabeh iki lho wis tak omongi hati-hati jenenge artis apa greng-grengan tamlae ronda-ronda iki ya yo meneh keparepe jenenge sapa Fitri ya heeh Fitri kuli mati mangsa ajur sing iki sapa iki jenenge sapa Aisyah. Ya saya maca janger bareng maca artis tak wasi sok kelawu-kelawu piye. Hidupe kedawan kaya nan sapi tas lahir. Jajal. Kowe iki maca es. Ya seneng kok. Sapa gak bayar. Iki tak. Innallaha maka sobirin wong sabar niku diles-les kancane. Berarti aku meneng itu tapi ya opongku aku ya sabar iso kata ya opongku baru tak tulis wis gak ana wong blas di rombongan iki piye to arek iso aku diwarep pitik lho aku golek yen panggonan rombongane pundi wis sampean rono aku omah kabeh kok kebet akhire ning isor kurungan pitik aku gureme tapi gak apa-apa main gini kancane melekan rek telek buntel kelaras betah melek ceger waras Allahumma amin ngono wadah mesak telek kowe-kowe kabeh gawe tinggal ngentut kuyuh iso sing sorot tukang syuting lek iki ra patek sing pas ngene mau lho sesuk ra ngantuk sisih sing ngentut rene kae disyukuri alhamdulillah para pegawai dewe-dewe sing tukang organ sing tukang gamel disyukuri ya Pak ketok mohon nang mangane jeneng digrahi darane jeneng dibakno wilan apa semendir ya alhamdulillah ayo Mas digawene gendeng sing rampak sampe iki Mas ya gawe utang Mas turun Mas pengendange disuting Mas blasteran iki Bapak Jawa mbok dibas. Kebanggaan dari nek Pak MC kebanggaan Banyuwangi yang dapat piagam dari Bupati nggih rono ngeteni wedhus. Kok pengendang profesional iki Pak segala kendang iso lek kon ngedol. Lek kon ngendangi mbok dur mesti kok. Jam balas Mas, jam balas nggih. Dirancake jam balas yo. Sek, ditoto sek, sek. Eh, kalau sing mantus ki lawas iki ra tau ketemu. Nyelet iki kok nyelet pauti to, Pak. Ayo. Nyelet pauti. Wong mbak sing putih gelange jam tok. Iki
ireng gelangnya putih kayak tangan ketroan. Ayo wes pinjam ranan telo. Ayo mas, yuk. Sik. Selamat jalan. Ayo alim belakang mulai alim jangan alim lah jangan rumput tengok. Oh enggak, ya pak. Hei balik, hati-hati. Kita ya, yo hanya sih mangku jaranan barang yo. Atur nuwun. Main jaranan ini gaya-gaya tekon sepatu. Ayo. Ditulisi obat nyamuk cap dua iblis soteng di pas nih mana pun bonang di gua iya wes ngelok ben soteng kelingan manis esembe isun sing lilo riko duyene wong liya susu perawan aku enak ya lagu ya nyok ongke ketek susu ne ketek yo kowe pengen gak pengen dicatek cengkelmu ya susu perawan rasane mas koyo es degan
susune randa kecut kaya banyune klopo iso ere esemane susune tanda saiki mas wis ora enak la nyapa lera pete njero janger opo wong lek nyapa bles ne pentil ini rong tuban lera penting ra usah SMS-an iso ae esemane iya iya paling kesit adek ratu aduh mas sakit hatiku timun ngesigarane monggo bemu lho motor jaluk-jaluk kopi bareng diombe kopine ora legi sing wedok terus dibisiki bayarane dagelan kok nambahi lambemu yo dae Rono matur nuwun banget to. Awake dhewe iso saka kene campur kanca-kancaku wis matur nuwun lho. Pinangka jarengan campur sari kubro yakso iki. Kubro yakso. Tamu iki lho. Apa ta? Kudayak. Lah ya sing gek kuwi golongane kubro apa? Ora ngerti iki iki kumpulan berjarangan iki mumpuk blek ning ngene. Wong yo ngerti sita-sitae gambar iki ro. Lha ngerti to. Wis se. Lek rek to. Sing pelo to. Diulang tahun lah disunati bisa jadi anak sing bekti karo wong tuwa amin ya rabbal alamin muga-muga barokahi heeh bengi iki malam terakhir malam arek coklat iki bedes turu iki bedes iso dibledos ning kancane alhamdulillah iki awake dhewe kon seneng le mono suka ono suka iki kowe ngono kuwi ya sing mbok ya sing rada anu apa iki teliti sithik iki maene ne kanca wis diomongi di telepon angel di SMS ora bales kok tak SMS to heh kok tak SMS lah ya wis lah ngono Mantan telepon aja sama juta jawab bisa. Kau tak SMS tak jawab ni. Lepas kau mama nak kali kau telepon aku juta angkat kau. Wong Muslim boleh kerumatan kudu solat edan ni yo rasa. Kau rasa nak Allah buat para Allah apa tu mera mera solat. Yo rasa yo kudu dia wudu di se mare wudu terus solat. Kau lupa aku Muslim. Gak sah. Lo kau gak sah kita. Oh bilang kau. Wong boleh kerumatan kudu wudu. Yo orang. Lainnya apa? Aku bawa liang kau. Mari tukang sawah jauh iya gelalah kan kumatan Allah wudhu terus sholat lega adus ngapa? Langgarnya jembrek goblok berarti kalau ngadang itu apa adus wudhu terus sholat hei gak sah ngapa? Lek wudhunya ya suaran kok mana? Mare adus mamane lek yanto mamane kumatan wa adus mare adus wudhu gak urung suaran ya ranting kerantul mau sholat kancane girap-girap no berarti wudhunya ya suaran cek suwal ini penting ya gak suwal ini penting gak apa penting koloran nanya apa enak suwal ini kolorannya apa gue sulat aku gerdek kuping ini kok berarti pentingan penting koloran ora iso pentingan kaine lah kok ngono lah enak kolorannya gak enak kaine apa suwalan karo koloran kok kaya baji kan aja pentingan kaine no loh
Lek ngono ya ora. Lek apa? Penting sing diswali. Lek apa? Lek nek swala nek kolorane ora nek diswali ora dikrepekne makmu. Nyanyi ya nyanyi. Ya, bu, bisa nyanyi. Ya lagu sing kon duwe lagu apa ora? Dagelan lek ora menciptakan lagu kuwi malah ketinggalan zaman. Iso we. Lho lho lho. Lagu apa? Lagu musik ya, Mas. Lagu kok Arab judule. Hei. Hei. Lagu hei hei kendang kendang itu. Hei, kendange bintang bintang bintang. Bahasa yang anu mas anu C ini sebro C C C C C C C teman crash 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 anu apa kuih nadane C O 2 T N U apa? Cocotmu anjar anu W ini W ini karo C mas apa? W C alah kamu Obat. Ayo, ayo, ayo. Ayo. Hei, tayo.